semono tak sawang soko kayangan Salendro Bawono ing Marcapada ana cahya luwung layu lan mungkul kang tumempel ana ing nanggane sendor lan mogol kamangka marang sapa wae menungso kang kecondoan cahya mungkul bumi lan kayu maklap kuwi datadah kala mangsa iki aku temeka ing malatan kraton penjalu mogol lan kowe sendor kowe kudu sing ati-ati kowe bal datadah kala mangsa. Apa kuwi mau kang aran Bathara Kala? Neng ndi kae? Dulurmu. Pedhot pas seduluran.
kersanipun Sutejo kudu minggat. Wontenipun jeng pangeran kudu lelayo. Agam Bate, monggo niku anak niko tuminta carutan. Dole Sutejo, dawuh Rama. Ngaku wae, dimen mengko pikantuk pangenteng-enteng saka penyaning sinuwun Prabu Kameswara. Yen pancen nyoto-nyoto sira tumindak bakal gunjak lawan garwaning pangeran Udala Layon. Matur kang Bloko. Mboten, Rama. Pinimbang mengko kowe bakal napa pidana saka ngersaning sinuwun Prabu Kameswara. Saestu mboten menika ingkang kawula ayahi, Rama. Sampun mawate. Mboten wonten maling ngaku. Sadiki ngeten mawon. Kula pun medhot memitran kalipun Sutejo. Malah nuwun sewu, Rama. Iya, Le. Sutejo menawi boten ngakoni tumindakipun, lebetke pakunjaran. Oh, kaya ngono. Laminipun setaun. Oh, iya. Prajurit, ayo calon pengen pakunjaran. Oh, kaya ngono kuwi Sutejo. Pangeran, menawi boten wonten pangampura. Kula tesih boten trima, Rama. Menawi Sutejo mlebet wonten pagunjaran kok enak temen. Menawi saklaminipun setunggal taun mboten ngakoni Sutejo kedah dihukum gantung. Oh kaya ngono. Aku manut kalih sliram. Bupatih pripun? Nggih. Wekdal setahun laminipun mangke kula ingkang badhe paring pitutur dateng anak kula Sutejo. Kersanipun piyambakipun purun ngakeni. Ngenan. Monggo. Parek. Jaya lan kuwi nanging kabeh kuwi mau
mau ono syarat lan saranan. Syarat lan saranan niku nopo? Syarat ora liyo. Kowe kudu bisa mateni Sutejo. Mateni Sutejo? Amangka aku ora ngerti sing jenenge Sutejo. Apa sebabe karo mboyen to aku nduwe penjaluk sing kaya ngono? Nah, iku guru. Mergo rikala semono aku bakal mongso marang Sendor. Sendor. Kang dadi pepalang ora ana liya Sutejo. Sutejo. Lho, yen to pancen kowe bisa mateni lan Sutejo. Ing mengkone kowe bak wani aji Jaya Kawijan sing ampuh. Nek perkara syarate mateni Sutejo, saguh aku. Saguh? Yo, apa sekira ngerti nang endi papan dunung Sutejo? Durung ngerti, Guru. Papan dunung Sutejo ana liya ing Kraton Penjalu. Kraton Penjalu. Mula kanthi kuwi tumeka ing Kraton Penjalu mangsaleng Sutejo. Yen ngono aku njaluk pamit, Guru. Oe bakal kuwirangan Sutejo. Oe bakal kuwirangan. Petangan kula anggenipun panjenengan paring pidana dhateng anak kula Sutejo menika sampun dungkap setunggal taun laminipun. Sampun setunggal taun. Nggih, sampeyan kemutan menawi pun Sutejo sampun jangkep setunggal taun nanging boten ngakoni tumindakipun, tegahipun pripun. Mila saking menika monggo dipun luwari langkung rumiyin mangke kula ingkang badhe dangu dhateng anak kula. Utusan prajurit tumuju wonten ing pakunjaran Sutejo. Kados ngaten prajurit, Sutejo diluwari saka pakunjaran. Dawuh Rama. Wis jangkep setahun sira tumondhok ing pakunjaran. Lan iki mongko manut marang dawuh pangandikan sinuwun Prabu Sendor Kusuma. Yen to satus taun utawa setahun kowe ning pakunjaran ora gelem ngaku yen kue arep seneng lawan garwaning Sang Prabu Sendor, kue bakal dipidana pati. Mula sekabeng tumindakmu gelema kue ngakoni dimen mengko kue ora bakal nampa pidana pati. Tumindak ingkang boten kula ayahi kenging menapa kula kersa angaken Rama. Dadi tetep kowe puguh ora gelem ngakoni kabeh tumindak. Mboten Sutejo. Dawuh. Tinimbang mengko Rama ngerti yen to Sutejo digantung ana ing alun-alun Praja Panjalu. Luweh becik Rama sing bakal mati dhisik. Aduh. Yen to Sutejo ora gelem ngakoni kalbetan. Romo. Pengenin. Bocah lajeng lairno. Lair wis taun kok. Oh, monggo-monggo. Sepejo. Romo. Yekti kula mboten tumindak menapa kemawon, Romo. Nanging badhe bloko kawontenan ingkang sayektosipun. Lah kuwi luwih prayoga yen to sira gelem blakake jur kepiye kedadian kok nganti sira
iki dinakwo yen to bakal seneng lawan garwaning Sang Prabu Sendang. Oh nggih. Nalikane kawula sowan wonten ngersanipun Iyang Darmaja, kula diparingi pujutipun adi-adi. Terus nanging menawi to kula tumindak kok kula mboten jujur, kula mangke dados reca Rama. Pramila saking menika kula mboten tumindak menapa-menapa kalian engkang garwa garwanipun sinuwun Prabu Sendang. Dadi ora tumindak apa-apa to, Le? Mboten. Nanging sedaya wau kula namung mitulungi. Upami tuk tembung kula menika kelentu, kula kedah dados reca Rama. Reca! Reca! Pun boten susah-susah. Lung duwe anak dados reca kok boten susah. Dol. Pripun? Dol. Oh, sampeyan niku. Coba iki dadosan kados ngaten. Yen pancen kowe wong lanang,
Tejo! Apa Bathara Kala? Arumbor! Arumbor! Aku gule Sutejo. Aku Sutejo. Singgol sopo wemogol ngono kok. Jare guru kuwi Sutejo si tata pateni. Mogol ya Sutejo, Sutejo ya mogol. Oh, dadi jenengmu loro. Sutejo karo mogol. Bahas pirane karo guru. Aku kudu bisa mateni kowe. Aku bakal duwe aji kawijayan sing sekti mabur. Tentoke papan kene aku apa kowe? Oh, bakal mati saka tanganku. Wes! Wes! Ngene ya Sutejo. Kasunyatane kowe iso ngrampungake reget sekaping iki mau. Reget iku kotoran akeh kok. Nah, mati ya begini tak patenan sire. Berarti mau ora pulang. Kowe minangka tedha trimaku kelawan kowe iso ngrampungi anane putra iki. Mula ayo bareng-bareng bali ning gone kraton Penjalu tak jalukke ganjaran karo Kanjeng Rama. Ngiras pantes kembul pujana Andromina muga-muga slamet sing nganggap ya slamet sing nganggap.